rame kan? Oh, biar jelas suaranya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridailah wa syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa alihi wa li karamatil awliya ilah wa li kullatin salihah. Ja'alillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Dumateng sedaya takmir masjid lan sedaya jamaah salat maghrib Masjid Baitul Ma'mur ingkang tansah kula hormati. Saderengipun monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi alhamdulillah wekdal punika kita tasih tansah dipun paringi saha dipun anugerahi pinten-pinten kenikmatan, terutami tasih saged nglakoni ibadah salat maghrib kanthi berjamaah lan nerasaken zikir wirid saha ngaos wonten ing malam Senin ingkang dados surjinan kita sedaya. Mugi-mugi kanthi istiqomah kala wau kita saged pikantuk barokah lan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga gesang kita wonten ing alam donya lan benjang wonten ing akhirat tansah dipun paringi rahmat lan keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala. Salawat ugi salam ugi tetep katur kaujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun wiwit wonten alam dunya punika ngantos benjang wonten ing akhirat. Dumateng bapak-bapak sedaya ingkang tansah kawula hormati, Kanjeng Nabi dawuh, ya Ali tamanna Jibril antakuna min bani Adam li sab'a khisalin. Terus Kanjeng Nabi dawuh, malaikat Jibril niku ngarep-ngarep dadi anak turune Nabi Adam. Terus malaikat Jibril pingin dadi menungso, tegese ngoten. Malaikat Jibril pingin dadi menungso niku wonten sebabe 7 perkawis. Terus malaikat Jibril pingin dados menungso niku sebab malaikat Jibril ngiri kalih menungso dalam 7 hal. Yang pertama as-shalawatil khamsi ma'al imami. Yang pertama malaikat Jibril niku lek dadi menungso niku sing dipingini salat berjamaah utawa salat 5 waktu berjamaah. Sartane imam niku maksudnya berjamaah. Nah, ketika seorang malaikat mawon yang tidak diberikan nafsu oleh Allah, malaikat niku kan boten diparingi nafsu. Terus malaikat niku namung diberikan pikiran mawon. Diberikan pikiran, tidak diberi nafsu oleh Allah, niku mawon jek duwe kepinginan. Nah, di sini menandakan tidak semua keinginan itu berdasarkan nafsu. Malaikat sing boten gadah nafsu
itu masih punya keinginan untuk menjadi menungso, mengkelek wis dadi menungso iso salat 5 waktu dengan berjamaah. Maka malaikat mboten diparingi nafsu. Kok jek duwe kepinginan, berarti tidak semua keinginan itu berdasarkan nafsu. Karena ada keinginan yang hadirnya utawa yang munculnya itu dari hati nurani kita, dari pemikiran terbaik kita. Jadi ada penilaian keinginan itu, memang ada keinginan yang berdasarkan nafsu, ada keinginan yang berdasarkan hati nurani karena menginginkan yang lebih baik. Terus menginginkan sesuatu lebih baik niku pun tetap diarani berdasarkan nafsu ketika memang itu bukan dari hati nurani kita. Contoh, ingin tadi takmir masjid, ingin bangun masjid, ngapii masjid supaya masjidnya dipandang uwah oleh seseorang. Ngapii masjid itu saya mboten. Tapi tujuannya supaya masjidnya dipandang uwah. Masjidnya jadi megah, masjidnya dipandang wah mengkono. Masjid Baitul Makmur saiki ampuh. Takmire sapa lho? Ketua pembangunannya sapa lho? Sehingga sekarang Masjid Baitul Makmur yang dulu sholat nggak nyaman, hari ini nyaman sekali. Karena napa panggonane resik, ber-AC, jero dikipas dan napa adem niki merata cek nganggo kipas. Lingkungannya hari ini bersih, begini begini. Karena tapi yang membangun ini karena supaya masjidnya ini bagus dan uwah utawa minimal padha karo kancane. Ini masih berdasarkan nafsu. Jadi lek bangun masjid tujuannya ben uwah utawa rumangsa masjid dhewe elek. Masjid kancane wis apik-apik kabeh, masjid dhewe jek elek. Membangun masjid krana masjid elek niki jek nafsu. Kenapa? Karena datangnya bukan dari hati nurani. Lek hati nurani ketika masjid itu masih layak atau masih napa nggih nyaman untuk ibadah, lah nyapa? Apalagi masjid ini mboten bangunane wong siji. Mohon maaf, lek masjid biyen dong sebelah mriku masjidnya elek. Tapi saya yakin dibangun karena keinginan hati nurani. Ayo dhewe bangun masjid krana urung enek masjid. Mesti wong biyen bangunin ini. Krana urung enek masjid, ayo dibangun masjid supaya ada tempat untuk jamaah, ada tempat untuk jumatan. Masih masjidnya elek tapi dibangun dari hati nurani. Wong biyen mboten kaya wong sakniki. Wong biyen niku nuwun sewu, urunan 1000 2000 niku ngorbankan yang di rumah. Lek sakniki 500.000 niku jek sing ning kesak ning omah urung kelong. Jadi cara wong sakniki niku nyumbang niku lebih mudah dibanding wong biyen. Wong biyen niku enek sing aku gak duwe dhuwit, gak duwe apa-apa. Wis ayo dhewe wong pira gawe boto. Siang kerja, malam buat batagor digawe masjid. Krana ora rumangsa ora iso urunan dhuwit, sing sitok ya ngono. Ora iso urunan dhuwit. Ayo saiki awake dhewe gotong royong golek pasir. Engko aku sing duduk kowe sing ngusungi. Zaman biyen niku ngoten niku. Memang masjid itu dibangun dari hati nurani dan tujuannya memang supaya ada masjid. Ini dibangun dengan dasar takwa. Lek sakniki ya mesti cek akeh. Sing wah lekae lho 500. Lah mosok kalah. Loh niku namanya fastabiqul khair enggak apa-apa.
Cuman kalah bahasane lek kalah aku isin. Aku lho duwe usaha ngene, aku lho duwe ngene, aku sawahku lho semene, mosok kalah karo kae ya isin lho. Ini masih nyumbangnya juga ngangge nafsu. Nyumbang yang paling bagus itu siapa? Nyumbang sing paling oke kuwi sing paling apik niku ya sing paling oke. Sebab menentukan dadi ora dadine iki sing oke sing nyumbang. Tapi harus didasari dengan ikhlas supaya masjid niku lek digawe salat niku nyaman. Hari ini banyak masjid api-api tapi gawe salat gak nyaman. Artinya dibuat salat ndak nyamannya bukan krono kok rame, bukan krono kok niku mboten. Digawe salat gak nyaman sebab napa balik salat cek mikir kok bendina sing jamaah kur 3, kur 4, kur 3, kur 4 sing sitok sing liyane ning ndi masjid semene gedene. Jadi jamaah rumangsa gak nyaman sebab gak enek kancane. Padahal niku wau malaikat Jibril pengen dadi menungso niku karena ada sholat 5 waktu secara berjamaah. Artinya fadilah dari sholat berjamaah niku masya Allah. Contoh kecil, makmumnya ada yang salah, sholatnya ada yang belum benar. Karena tidak tahu, karena belum tahu, ya jane ya gelem ngaji, tapi urung ngerti syarat-syarat sholat, rukun-rukun sholat, sehingga ada syarat atau rukun yang tertinggal oleh makmum karena tidak tahu. Niki lek sholat dhewe mesti batal. Tapi ketika berjamaah dan menjadi makmum, imame sah, kabeh makmume sing salah niku dadi sah. Niku fadilah. Terus dari pahala 1 berlipat menjadi minimal 27. Niku sholat tok niku. Sholat tok. Terus apalagi ada 40 orang dungane wong 40 niku mari sholat zikir wirid ada 40 orang itu seperti zikir wiridnya para wali, satu wali, seorang wali. Ada sing donga enek sing ngamini lebih dari 40 orang sama dengan doanya wali siji. Doanya wali niku mustajabah. Berarti ketika ada 40 orang berdoa bersamaan satu doa, yang lainnya ngamini doa. Urung mesti donga napa sing donga niku sing ditampa urung mesti. Kadang aminnya satu orang dari 40 itulah mesti ada salah satu orang yang aminnya diistijabah oleh Allah. Lek siji wae diistijabah, maka dari 40 ini semua diistijabah. Umpami kula sing donga, Rabbana ighfir lana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin umpam. Dan doane kula niku jane gak ditampa karo Gusti Allah karena kotornya saya, karena banyak dosanya saya, sehingga doa saya terhijab, terhalangi. Tapi ning mburi enten nuwun sewu tiyang sepuh-sepuh sing ikhlas, tiyang sepuh-sepuh sing pun atine niku wusul dumateng Gusti Allah. Amin tok. Amin, amin. Dung amin wong niku wau diistijabah oleh Allah. Donga kula diistijabah, kula berarti ya katut diistijabah. Niku fadilah dari berjamaah. Sehingga malaikat Jibril mawon sing nuwun sewu, malaikat Jibril itu gak usah sholat, malaikat Jibril Ramadan ora usah poso, malaikat Jibril ora usah napa? Ora usah zakat, ora usah haji dan lain sebagainya. Malaikat itu wis mesti mlebu surga. Kenapa? Karena malaikat dicipta oleh Allah hanya dengan hati nurani atau dengan pikiran saja, supaya mereka dalam melaksanakan tugas itu benar-benar hanya melakukan tugas, tidak ada keinginan-keinginan yang lain. Jelek menungso niwan dikai napa? Hati nurani ya dikai nafsu. Ketika nafsunya berkembang biak, nafsunya berkembang lebih dulu daripada hati nurani ini, kok kon dadi pejabat sing kon dhuwur metu 1 juta, kok teko ngisor iki karek 600.
Balik malaikat Jibril, umpama diberi nafsu. Wong patok niki jatahe sedina umpama rezekine wong patok niki 10 juta umpama. Dari Allah rezekine wong patok 10 juta didem wong sak RT umpama. Allah menurunkan rezeki 10 juta dibagi wong sak RT. Lah malaikat Jibril duwe nafsu, iku iso medune karek 600. Karek 6 juta itu. Dari 10 juta itu jadi 6 juta. Kenapa? Karena malaikat Jibril duwe nafsu. Umpama malaikat dikai nafsu. Makanya malaikat mboten diparingi nafsu. Apapun yang diperintahkan oleh Allah selalu dilakukan oleh malaikat, sehingga tidak ada malaikat itu ancaman bagi malaikat mlebu neraka niku gak enek. Ngono lho malaikat Jibril cek pengen dadi menungso. Kenapa? Karena keistimewaan manusia bisa sholat berjamaah 5 waktu yang pahalanya luar biasa. Wadilah mlakune dihitung, balike dihitung. Niku berjalannya dihitung, sikile loro, hitungane beda karo sing sikile waras. Sing numpak motor karo sing numpak ontel beda hitungane. Numpak motor kayak ora kangelan bertangane tok men, lha sing numpak motor, sing numpak sepeda, apalagi yang berjalan. Ini berbeda-beda pahalanya. Karena al-ajru bi qadri ta'ab, pahala diberikan oleh Allah sesuai dengan kesulitan. Semakin jauh kita berarti pahala semakin banyak. Karena apa? Kesulitan akan semakin berat. Niku sing pertama, malaikat Jibril pengen dadi menungso sebab pengen sholat 5 waktu dengan berjamaah. Sing nomor kedua, wa mujalisatil ulama. Dan malaikat Jibril itu pengen selalu duduk dengan ulama, artinya berkumpul dengan ulama. Kenapa? Karena berkumpul dengan ulama ini salah satu fadilahnya adalah ini bisa mengobati hati-hati kita yang sakit, hati-hati sing kakean masalah, hati sing ruwet, hati yang jauh dari Tuhan, hati yang jauh dari keikhlasan. Tapi ketika mau dekat dengan ulama, insya Allah kita akan mendapatkan nasihat. Ad-dinun nasihat. Sedangkan agama itu sendiri adalah nasihat. Agama itu nasihat bagi kita. Yo Islam niku titik-titik ora oleh niku mergo mesti nih ketika tidak diperbolehkan oleh agama mesti ada madorot yang kembali pada diri sendiri atau madorot yang kembali kepada orang lain. Artinya ketika agama melarang berarti ada bahaya atau tidak baik untuk kita dan atau tidak baik untuk orang lain. Contohnya ngapusi, nah ini contohnya ngapusi itu seolah-olah bermanfaat bagi kita fil ajil hari ini, tapi akan membawa madorot setelahnya. Orang berbohong itu memang kayaknya bermanfaat hari ini, padahal itu akan membawa bahaya hari setelahnya. Ini kulit berbohong. Tapi kalau jujur itu memang menyakitkan hari ini, tapi akan bermanfaat hari setelahnya. Makanya jujur itu diperintahkan oleh agama, bohong dilarang oleh agama. Kenapa? Karena bohong itu pasti membawa madorot setelahnya, membawa kejelekan setelahnya. Minimal kae tahu ngapusi aku biyen. Dan niku wong ngapusi niku ketika sing dihapusi niku urung memaafkan ya dosa selamane kok. Sing dihapusi kok anggar kelingan panggah. Aku biyen tahu dihapusi kae. Niku panggah dosa dia. Nah makanya agama melarang berbohong dan memerintahkan untuk jujur. Kenapa? Karena jujur walaupun menyakitkan hari ini, tapi akan bermanfaat untuk setelahnya. Niku hadis.
Hadis Kanjeng Nabi niku dawuh ngoten niku. Niku contoh kecil. Makanya sesuatu yang dilarang oleh agama itu pasti akan membawa dampak buruk setelahnya, dan ketika sesuatu yang diperintahkan oleh agama itu akan membawa dampak baik setelahnya. Dan kita bisa seperti itu ketika kita mau berkumpul dengan ulama, karena ulama adalah guru yang selalu memberikan nasihat untuk kebaikan. Dan ketika guru belum bisa memberikan kemanfaatan atau memberikan kebaikan untuk kita, maka tidak dianggap seorang guru. Tolong gini, belum bisa memberikan sesuatu yang lebih baik kepada kita. Karena gini, ulama adalah pembawa nasihat, sedangkan ad-dinun nasihat. Agama itu adalah nasihat, berarti ulama itu benar-benar warasatul anbiya. Ulama itu benar-benar pewaris para nabi. Yang diwariskan apa? Nasihat yang berupa agama. Niku pramila malaikat mawon sampai pengen dadi menungso niku sebab pengen ngaji. Pengen ngaji. Lah mencari nasihat kepada ulama niku napa lek jenenge mboten ngaji. Ngaji. Malaikat Jibril pingin menjadi menungso sing nomor loro niku gara-gara berkepengin ngaji. Ingin mencari nasihat dari ulama, ingin duduk-duduk dengan ulama. Makanya ada sebuah hadis yang mengatakan duduk bersama satu ulama sesaat atau 1 jam itu lebih baik daripada sholat 1000 rakaat. Kenapa? 1 jam duduk bersama seorang ulama ini akan membawakan kemanfaatan, kebaikan yang akan menjadikan pahala beribu-ribu rakaat. Ini contoh awake dhewe niku sholat kurang bener. Tapi lek gelem ngaji karo ulama 1 jam menanyakan babakan sholat, insya Allah sholat kita sudah akan semakin baik. Nah, sholat kita yang semakin baik ini akan membawa manfaat beribu-ribu rakaat. Sedangkan tadi dikatakan duduk bersama 1 jam dengan seorang ulama pahalanya lebih baik daripada sholat 1000 rakaat. Nggih niku wau, sebab hasil dari 1 jam belajar dengan seorang ulama ini kemanfaatannya beribu-ribu rakaat. Lakne malaikat Jibril sampai kepingin dadi menungso. Yang kedua wa'yadul marid. Yang ketiga wa'yadul marid niku ngendangi wong lara. Ngendangi wong lara. Ngendangi wong lara niku kayane sepele. Ngendangi wong lara niku kayane sepele. Tapi kita semua pernah merasakan sakit, nggih. Lek diendangi dulur, diendangi konco, seneng mboten atine. Ketika hati seneng itu adalah obat yang paling mahal. Enek wong mriyang kok jek panggah susah, mbok digawa ning rumah sakit sing tingkat internasional koyok napa pun tidak akan bisa sembuh ketika hatine niku urung bahagia, urung ayem. Mulane enek wong mriyang koyok napa-napa lek ditambakne gak gelem dong, ora usah ditambakne kok panggal dinekat teko dinekat digawa teko rumah sakit ditambanono koyok napa. Lek atine panggah moh aku ki jane diobati aku panggah moh, maka dia tidak akan bisa sembuh dari sakitnya. Kenapa? Pertama, orang yang sakit niku harus ikhlas riyin. Sakit niku sing paring Gusti Allah, ikhlas ayem niku, seneng, lupakan permasalahan yang membelit, yang mengikat, lupakan dhisik. Setoran bank lali dhisik lah lek mriyang panggah ngelingi setorane bank wae ora mari-mari lek mriyang. Karena niku mau hati yang senang itu akan bisa menghilangkan sakit atau menyembuhkan penyakit. Wong sakit gigil, sakit gigil,
Enek solawatan seorang Habib umpami kaya Habib Umar teluk mawon, Habib Umar teluk solawatan ning patok. Walah sedina niku wis ratangi, koper ngombe bocrek, lambenan rapet, jaketan mangkat solawatan. Niku jane mboten seneng solawate asline, ning seneng Habib yang membawa solawat. Akhirnya melok solawatan. Karena seneng, mari. Niku jajal mriyang tanggane genduren, dia ora patek akur meneh. Alah, mbok digugawa ping 27 Pak genduren Pak, ini mosok ngene tanggane cedhek ora mangkat. Ora ngerti apa wong-wong. Ya aku ki lho mriyang tenanan. Padahal enek liyane gelem mangkat, tapi krana gak patek akur, akhirnya gak mangkat. Mriyange tambah nemen sebab napa atine ora patek seneng. Rumangsa abote tenanan, makanya niku wau. Pertama yang menjadikan hati kita senang itu ada apa? Menjadikan orang itu cepat sembuh ketika hatinya tenang. Niku sing pertama, lek diendangi kanca, diendangi dulur, ora usah nggawa apa-apa wis. Sing penting teko menanyakan kesehatan piye, keadaane wis lumayan apa urung, obate koyo napa. Ya sing sabar umpama nek permasalahan dibuat disela permasalahane. Sing penting awake sehat dhisik. Niku sing sakit niku masyaallah seneng pisan. Terus yang kedua adalah mesti silaturahim, itu fadilahnya luar biasa. Yang sakit bisa menjadi sehat, yang umurnya pendek bisa menjadi panjang, yang rezekinya sedikit bisa menjadi lebih banyak. Silaturahim. Yang ketiga, mesti sing ngendangi niku ndongakne, wis alhamdulillah aku wis ngerti keadaan, wis muga-muga aku gak iso ngopo-ngopo, gak iso ngekeki apa-apa ya gur ndongakne wae muga-muga ndang sehat, muga-muga wis ndang waras, ndang iso beraktivitas seperti biasanya. Niku. Saya ngomong anu kancane loro lah wis kulino ae bolak-balik mriyang. Malah bolak-balik mriyang berarti ngomong bolak-balik mriyang itu hakikatnya berarti gak mati-mati ngono Mas. Boten. Dadi lek diomong kancane masyaallah, lah kok cik anu diluk-diluk mriyang. Yes, diendangi muga-muga dadi tombo. Kan ngoten. Diendangi mugi-mugi dadi tombo. Niku sebab napa? Tombone wong sakit niku pertama atine seneng, terus napa? Silaturahim, terus ada doa-doa. Terus kadang-kadang tamu niku ya nggak nggawa obat. Sakitnya napa? Sakitnya niki. Oh, jajal ngangge niki. Winginane nika niku sakit ngeten niki ngangge namung ngoten niki godhok napa ngoten iso mari. Niku nggih wonten. Nah niku ya terjadi sering awake dhewe niku. Kados riyen bapak nalika tesih kenging ginjal niku nggih. Bapak kenging batu ginjal niku delalah nggih niku enten paman saking Bali niku dugi niku nyanjami kon golek degan klapa ijo niku sing pucuke napa ungu ngoten niku kon ngonceki kira-kira kulite karek separo terus kon godhog bar godhog wis kira-kira jero panas ditingali panas niku banyune niku rupane biru banyu sing digodhog niku rupane biru niku mungkin jerone kira-kira wis nggih mboten panas banget lah, cara anget, cara diombe niku ya wis rada panasen. Niku pun terus dibacok, dijukuk banyune tok, ditunggu sekedap, mengke lek wis rada anget, intine wis cara diombe kuat, niku kon ngombe. Bapak niku telas 3 niku pun ical. Niku. Tapi aja ngluwi 5, namung ngoten. Aja lebih dari 5. Engko lek lebih dari 5 malah ginjale yang terkikis, ngoten. Dan niku gara-gara silaturahim, gara-gara ngendaki wong sakit niku dadi tombo. Ya enten melih jajal kon godhog alang-alang napa oyot alang-alang kalih suket napa suket meniran kalih kumis kucing kaji beling ngoten niku nggih enten sing marahi ngoten niku. Terus enten sing nganggo jambe, enten sing niku napa berkah dari silaturahim, berkah dari ngendangi wong sakit. Mulak ngendangi wong sakit niku pahalane nggih luar biasa.
Kenapa? Karena terjadi banyak sekali ibadah di dalamnya. Terus yang selanjutnya adalah tasyihul janazah. Tasyihul janazah artinya napa ngopeni wong mati. Ngopeni wong mati. Jadi ampun ngantos awake dhewe niku lek enek wong mati urung diapa-apakne kok dadak ngenteni Pak Mudin. Mboten usah. Lek enek wong mati apa-apa kok dadak ngenteni Pak Mudin kesuwen. Ya lek Pak Mudin ini ngomah. Lek Pak Mudin lunga terus dadak ngenteni Pak Mudin balik niku padahal memperlambat proses tajhiz jenazah niku bertentangan dengan perintah Nabi. Nabi niku ndawuhaken ketika ada orang yang mati segeralah lakukan proses-prosesnya. Prosesnya wong mati niku kan sekawan nggih, memandikan, mengkafani, mensolati dan mengkuburkan. Ketika segera untuk dilakukan itu segera lebih baik. Kenapa? Karena ketika jenazahnya adalah jenazah orang soleh, jenazahnya jenazah orang yang baik, ini berarti menyegerakan kebaikan untuk si mayit. Kenapa? Karena orang yang soleh, orang yang baik itu ketika meninggalkan dunia itu menuju tempat yang lebih baik. Makanya ketika kita menyegerakan prosesnya, proses jenazah sampai dikuburkan, berarti kita menyegerakan utawa nyepet nih wong niki manggon ing panggonan sing luweh api. Tapi lek sing mati wong elek, ngoten segerakan. Kenapa? Ketika yang mati itu adalah orang yang jelek, itu beban bagi kita. Ketika kita telah segera melakukan proses sampai penguburan orang yang jelek, berarti kita segera melepaskan beban diri kita. Golek sing ngono ya ben urusane Gusti Allah. Sing penting anggere nek mayit elek matine orang genah ngoten, penting kita rampung dah dikubur, selesai urusan kita ngoten lho. Kalau ditunda-tunda ya itu tetap menjadi kewajiban kita. Masa mayitnya elek tetap menjadi kewajiban kita. Tapi lek ndang dikubur, ndang rampung, beban kita sudah selesai. Ya urusan beban dia dengan Allah, monggo. Karena wong ning donya ya wis ora kurang-kurang. Wong bendina ngaji niku yo nganggo speaker kabeh krungu. Sing krungu kan mboten sing temen jetok kan iki. Kabeh ning ndi krungu. Dan apa sih menjawab gak oleh melakukan apa yang kita kaji di malam Senin, gak oleh napa? Boten, tetep oleh. Balik bedino wis krungu kok gak gelem nindakne ya urusane karo Gusti Allah. Ngoten mawon. Ora kok bendino ngaji kupingmu jenenge ning ndi? Kok ora gelem tobat-tobat ini itu. Lho niku tobat urusane Gusti Allah kok. Aja meneh awake dhewe niku sapa? Kanjeng Nabi mawon tidak bisa menjadikan taubat pamannya. Justru musuh terberat Nabi adalah Abu Jahal, Abu Lahab. Niku pamane dhewe. Lah apalagi kita, siapa kok mau napa? Menyuruh orang segera bertobat, emang kita mampu nopo ngoten. Tapi setidaknya niku ad-dinun nasihat. Kita saling bernasihat. Wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Saling ingat, mengingatkan, saling nasihat, menasihati di dalam kebenaran, dan saling ingat, mengingatkan, dan nasihat, menasihati dalam kesabaran. Ora kok menasihati justru apa bahasane memvonis awakmu lek ra tobat neraka. Kereng lek ra tobat itu neraka.
Ya lek sing diomongi gak nglonjong. Wong nggih enten kok kanca niku tamu kowe iki lek gak ndang tobat cilaka. Mesti malaikat nemesu. Mari ngono kowe cekel ganting blek langsung slep ning neraka sing ngisor dhewe dadi intip. Ya ora. Ngono iki malah ngecet yang. Malaikat roh aku pau pegel. Ngono malaikat Malik pau pegel. Dadi moh tak cedeki. Langsung ditepang. Liwat nerakane. Jadi sampai mlebu surga. Saking pegele malaikat Malik lek nendang kebanteran dadi kliwat malih mlebu surga. Oh, cangkeme aku. Lah niki wong blonjong lho nasihati ngoten niku ya ngel. Wong blonjong niku. Niku nggih. Terus napa? Melakukan proses mayit lebih cepat itu lebih baik. Kenapa? Karena ketika lebih cepat berarti kita mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Ketika kita terlambat, niku berarti kita tidak sesuai dengan ajaran Rasulullah. Bukan berarti haram, betul. Jangan salah paham. Karena temrikulah haramalah tidak ada keharaman utawi umpama enek wong mati maghrib lek ngubur jek sesuk isuk ndak masalah. Betul apa-apa, hanya sekedar mukhaliful aula. Ketika memang waktunya malam berarti mukhaliful aula, berbeda dengan yang lebih baik. Tapi ketika mampu kok tidak disegerakan, hanya makruh karena muqabil sunnah, hanya dihukumi makruh karena berbeda dengan sunnah, bukan haram. Artinya ketika enten ngoten niku sik to ngenteni anake ndak usah diperdebatkan, iku gak oleh, iku haram, melas sing mati. Melas sing mati. Ndak usah dipermasalahkan. Masalahnya apa wong ra dosa kok? Tidak dosa, hanya makruh. Kenapa? Muqabil sunnah. Karena mempercepat proses mayit itu hukumnya sunnah. Berarti kalau memperlambat hukumnya makruh. Kamu ngoten mawon, boten haram, boten. Wong ngono sing waras sing urip malah geger ning andike mayit kan melas mayit. Karena ketika ada orang mati, janganlah engkau berbicara keras di sekitar orang yang mati itu. Bila perlu bacakan surat Yasin yang keras. Lek surat Yasin kon macane kon sing banter. Kenapa? Karena sesungguhnya jenazah itu pun mendengar. Ketika dia mendengar bacaan surat Yasin, maka dia tenang. Orang kok malah umek. Lele umek mayite sumpek nih. Proses orang dang-dang malah bernunggu malah brengsek wae. Terus enten sing nangis. Lelek nangis itu nggak masalah. Ketika nangisnya standar, itu nggak masalah. Kenapa? Karena menandakan bahwasanya kita ditinggal oleh orang yang kita cintai. Maklum lek nangis. Lek malah ditinggal bapak itu cengeng-cengeng, alhamdulillah bapak wis mati. Kalau cengeng-cengeng masih iki sumpek. Ini apa anak ini tak tinggal kok malah seneng. Lah ditinggal bapak kok malah cengeng-cengeng, malah ngomongin alhamdulillah bapak meninggal. Anak macam apa kan? Ya maklum wajar kalau nangis. Karena apa? Menunjukkan rasa cinta. Tapi tidak boleh nangis yang berlebihan. Kenapa? Karena ini pun juga akan memberatkan perjalanan mayit. Kenapa? Berarti ada ketidakikhlasan orang yang ditinggal. Orang ikhlas ini suruh macam-macam. Siji orang ikhlas karena pancen seneng, jek pengen ngopeni, enten sing ditinggal orang ikhlas karena bapak utangnya sih oke, wis mati. Siapa sing ngarep nyauri? Oke unsur boten napa? Ora seneng ditinggal niku unsure oke. Cuman gini kok boleh nangis sekedar. Jadi kok enek anak nangis kok malah alhamdulillah bapak wis mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Anak macam nopo, padahal walaupun pripun sakit pun pirang-pirang tahun, syukuri. Lek enek wong tua sakit jenengan kok jek iso ngopeni, syukuri, itu surga bagi Anda. Niku surga kok kami jenengan gula wentah wong tua ngurusi wong tua. Ketika orang tua sakit jenengan sing ngurusi, iso ikhlas ngurusi dengan baik, surga.
Niki jan saestu enten yang lokal niku. Mbok niku sakit pirang-pirang tahun. Tanduran niku ora tau elek. Tandurane ora tau elek. Kancane sakniki jagung bar dipangan tikus. Ya delalah senajan to jek ijo wis ditongkoki, delalah ya jek opeh jek akeh sing utuh. Nandur ala kadare tau waten ya ora, ya panen ya pirang-pirang panen. Niku berkah saking ngurusi wong tuwa. Tapi lek ngurusi wong tuwa nggih sing tenanan, isuk ya didusi, sore ya didusi, isuk sore didusi. Napa lek masalah wudhu memang tidak harus tidak mampu untuk seterusnya ya dikai boto, teng mriku wonten boto loro ditoto, digawe tayamum karo mbah ini. Masya Allah. Selama ngletak niku ora tahu tinggal sholat, selama ngletak ora tahu tinggal yasin, selama ngletak ora tahu poso niku ya panggah poso, bahkan wingi poso sanjang kalih kula iki anu le apa poso iki aku gur khatam ping 5. 1 bulan puasa deres Qur'ane karo ngletak ora iso tangi khatam ping 5 niku gur. Karena biasa iso ping 8 ping 9 barang. Letang leti wingi Mbah khatam ping pinten alah le aku ki marah iki poso iki rada sering mendung, dadine sering ra patek ketok, dadi gur khatam ping 5. Gur ping 5, awake dhewe sing waras 5 lembar ora khatam. Niku Masya Allah nggih. Niku terus proses napa menyegerakan mayit itu lebih baik. Terus wasakhifil jenazah dan mengikuti kita ke kuburan itu fadilah sendiri. Awak dhewe ngetutne mayit sampai ke kuburan itu pahalanya juga luar biasa. Pahalanya luar biasa. Ojo jenengan mboten nyongkok, jenengan umpama lunga teng pundi diterne sampai teko. Napa gampangane cara kuwi teng bandara lah nggih, diterne teko bandara wong akeh. Seneng mboten sing diterne teng bandara nih. Terus niku ya mesti kelingan biyen sing ngeterno ning bandara ki kae niku roh kabeh. Jenazah pun demikian. Ketika jenazah dibawa ke pemakaman, dimakamkan, sing teko ning makam ki ya roh. Rasuli ya teko. Kae teko. Roh kabeh. Sing niku wau wong mati niku kan hanya rohnya yang dibawa oleh Allah roh, tapi jasad dan sukmanya tetap tinggal teng mriku. Jasad dan sukmanya tetap tinggal. Sukma itu juga bisa mengetahui walaupun jasadnya terpejam, tapi sukmanya tahu siapa sing takziah, siapa yang ngetutnya sampai ke kuburan, semua tahu. Jadi gawe senenge mayit. Nah, terus yang nomor selanjutnya adalah wasaqiyul ma, dan meminum air. Kenapa di sini minum air? Karena sumber kehidupan manusia niku namung banyu. Sumber kehidupan manusia niku namung banyu. Sehingga yang berpengaruh pertama dalam kesehatan tubuh manusia pun air. Arek banyune sing diombe banyu apa? Kan ngono. Lek banyune sing diombe nuwun sewu banyu yang tidak sehat, ya maka tubuh itu akan mudah sakit. Tapi ketika air yang diminum adalah air yang sehat, maka tubuh akan menjadi sehat. Dan ketika minum airnya sedikit, maka ketika manusia nampak kekurangan air, maka mudah untuk sakit. Dan ketika airnya cukup, itu akan menjadikan orang itu sehat. Wis napa-napa niku air. Mulane enten tiyang bersuci niku pertama dengan air. Kenapa? Karena yang bisa membersihkan diri manusia adalah air. Mulane yo enek kadang-kadang sing gawe ngresiki ati pun niku yo banyu. Contohnya Rasulullah ketika mau Isra wal Mi'raj menerima wahyu salat, sebelumnya Rasulullah dibedel dodone, dipundhut atine, dibasuh dengan air Zam-zam. Ngresiki atine Rasulullah itu ternyata juga dari air. Maka air itu sebenarnya adalah rahmat. Wong lek kakean rahmat kadang-kadang malah gak syukur. Koyok wingi terjadi
ning Sidomulya wae karo Candipuro rahmate kakean. Akhirnya napa? Banjir. Untung Mas Rasul wis balik. Cara gak iso nginep ngono. Niku supaya kakean rahmat. Kakean rahmat. Tapi yang kadang-kadang kakean rahmat niku ya akeh sing gak seneng kaya to bakul boto, bakul es niku ya gak seneng mek dulu udan. Padahal bagi petani yo mulai dulu udan ya seneng. Lah niku lek umpama Gusti Allah niku kok kaya awake dhewe halah mumet Gusti Allah mesti. Enek sing njaluk terang, enek sing njaluk udan. Sing gawe foto alhamdulillah rong dina panas wis kena dibakar. Sing lagi tandur masyaallah rong dina wis garing. Ngoten niku. Dan iki lek gak Gusti Allah ya omel. Terus wasulhul bainal itsnain dan mendamaikan di antara dua permusuhan. Niki manusia niku bisa menyelesaikan permasalahan dua orang. Jadi menjadi orang yang ketiga, menjadi penyelesai masalah. Ini pun menjadi iri malaikat. Malaikat Jibril itu jadi iri, enek wong iso mendamaikan dua orang yang bermasalah. Sehingga dalam zakat pun, dalam Islam pun, dalam zakat niki ya dipikir sing jenenge gharim niku ya malah entuk zakat. Kenapa? Karena gharim yang utama itu adalah orang yang punya hutang karena menyelesaikan adanya dua permasalahan. Contohnya umpama etan masjid karo kulon masjid niki bentrok. Delalah Pak Jaini niku arep mendamaikan gak duwe duit. Pokoke sing wong blok pasar aku ra trimo karo wong Kediri. Pokoke Kediri gelem bayar denda gasak. Umpama niki. Wong Kediri lho, aku lho kene ora sengaja. Banyak napa jenenge kecelakaan ku yo gak sengaja. Pokoke lek sampe dijaluki denda wegah wong kirane unsur sengajaan kok. Masyaallah wegah lho nggih. Pangapunten ingkang seagung-agungipun tetes ngene iku wau kula simpulaken ada 7 permasalahan manusia sing dadekne iri. Malaikat yang terakhir wa ikramul jar wal yatim, dan yang nomor terakhir adalah memuliakan tamu dan memuliakan anak yatim. Pun niku wonten 7, mugi-mugi napa ingkang kita kaji wonten dalu punika wonten barokah lan manfaatipun khususipun kagem kita lan sedaya keluarga kita lan napa umumipun kagem sedaya umat Islam sedaya sehingga kita sedaya saged selamat wiwit wonten alam dunya ngantos wonten akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wallahu muwaffiq lakum thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.